Lagi, Dek. Ke apa ndi? Apa ndi ke? Metu ndi le? Mertamu mah apik, guys. Salah dek munggah kowe. Iki lho Nida, malah ndongor ngetotno wong. Nana. Pelin apa macak kok. Nang munggah iki gowo dongor ae. Aku ya seneng nang ngene iki. Modele yo nah. Kok wis nggo ngonten omah HP kok dongor. Kamu kok dunung. Ayo. Ayo mlebu. Cah lagi mlebu mah HP iki cah aku. Kucingku mana gering kok nam, mati bora. Ini kau do lagi. Kenapa? Ya Hidup-hidup yang gering kok. Kan matang. kok kambing marah? Ndak ya, saya khusus kapu. Benjeng temanya merah putih ya lagi mas kado. Aku nyilai arom, lah arah. Nah kalau kan nggak sampai ya apa? Berdua yang kan nambah berdewi. Aku lahir tadi keringan sus. Aja ngono, kok kembar wae sana. Aku ngono kali kok. Nare nih. Dek narong budak kok orang mbok templekno ya? Kae. Bentang oleh mul bah aku mbok salah. Ora padha ngono ya. Heeh. Aku kok jupuk rekam bah, pas Macak iki. Aku dek bengak-bengak ya. Gerai. berarti kowe sak dalam nganu kembaran. Lho sapa? Itri kowe li. Kenane barep abang jare Eli kok. Ki ada bapain gak dinggo? Kalian seragam. Iya sekolah. Non. Alah wes sesuk-sesuk. Iki lagi repot. Yo. Alah tole, alah tak kaget omang. Tali renoro dipatani. Dile bos. Iya bos. Sesuk dia tamu lho. Kamu aku bayar listrik Tamu kok. agung. Dan Iki video apa neh? Cici, Ning aja ya. iku laju. Sekolahan iki lho. Iki SD. Acara apa ki? Ya jalan sehat SD, Bos. Tak kira melok patah. Patahnya mosok lambene abang ya, Caca. Patayat pasane, Sus. Patayan mosok lambene abang. Pas aku anu apa jalan sehat patahnya. Uga review mah HP iki lho, Denis. Iya, kalau gue pernah dibangun lah. Amin. Suatu saat, suatu waktu. Wong iki wong jarak. Apane sing jarak? Aku ndek dhuwit. Bangun. Ndek sak tumpuk tak bangun ge biyen Lah bangun omah ki rasane tadi dhewe sak tumpuk. Nang ndek sak pira? Ya maksudnya ya saite digo bangun saite. Bangun lebon nompreng kurangan, Bos. kesuwen. Yo. Sak tumpuk ki kok Sapan sak tumpuke yo. Lah makane Gombal dene tumpukan. video aku kok Kok delok ya? Kita lepon YouTube, Bos. banyak terakhir kok isuk-isuk malam buat video. Apa bayar aku susah naik dari kumpul terang aku deh. Gak kalau. Mana naik sih aku kok mah goleki opo. Naik sih yo. Ngapa kaget? Aku marah krungu dek bengak-bengok ki makanya aku langsung rene pas. Pasane nang omah paling. Sabine gak tahu. Sabine gak tahu bengak-bengok. Yo. Maksudnya nak aku krungu ning omah ngene iki dek. Langsung ngono, Pak. Kula nit-nit. Biasanya dek ngono golane angel ra kaprah ngono to. Terakhir.
Iki karek ono pager. Pagere wis ready, Bos. Endi pagere? Urung diterna, Bos. Lah iya. Susana kurang ngopo. Dari kok. Ngene jare maton aja ngantil, Bu. Bengi lomba daerah budal. Susana kurang pegana apa maten apa Susana maten. Masa ikune wis maten masa. Urung. Susana kowe ora gelem tenan pakai duit. Gak payu deh duwe Itu le. Kerjane wong tuwa wong bocah iki. Aku kok ngemenor rene. Ade biasane awas ora. Hah? Ora nek sakit, ngomong ngomong terus sombeng ada kata kurang kowe. Sombeng. Lali. Yo, urung ngene kono aneh. Ya wes lah. Wes kenapa ora mbok kono aneh menisa? Kowe. Masyaallah. Teman kok kowe kok iso. Ya ngono nang tampani aku tak nang mulai. Aku main di video kalau. Lah koyo Iki ketok ora. video wong wae. Kalau kono YouTube deh jarene. Iya deh. Nang kono. So aku tak ketokno kok Mas Teng kangen ngene, Mbak. Apa sih mbok ketokno? Soal. Apa dawa mbok ketokno barang. Ora sedingan ngene kok timbang kresek. Ya, ora keluar banget lho wis. Dari kok. Gede ndi bokongku iki? Ya aku 70 wae. Kedua ya aku bisa 60 mbok sus. Kowe nang adu-adunan bebe. Iku Mas rupane ireng carane piye? Anu sus. Mas aku takon di Jakarta rupane ireng kok sus. Cucikane ndi nang sus. Yo nek toko Mas. Tokono Mas e. Mbok di nota, dadi Ngetel. Kapan ngono? Ya apa tak ijolo ki ora duwe duit. Ojo, Karo saiki ijolo regane. tambah. Iya kan oleh tuku zamane kae mbok rego 400 saya kan mbok piro Ya, itu kok. dicucikan saja. Kan ireng aku ora mau tolong ya, Bu. Wes kowe iki, Pak. Kowe nang mulai nek ngono. Tak usir ke. Wes media ora buka duit. Ya Allah, gak kuwale lek ngono kuwi cah, sing dijaluk dhuwit. Ya sus. Dek njuk dhuwit aku. Tepas mah aneh nah. Kok zaman now kok koyo bal delok. Kuwi kok asline aku salah. Bapak sing iso musel sak ruangan. Iki pokoke Tipe. kok asline piye musel kok musel kok. Dojo aku lali omam tengah kae jek kene. Wis ora antro. Lah kene. Yo lali aku. Ngantekan. Sampeyan wis ora duwe. Lah tapi aku seragam apa Seragam apa nih? sesuk nek ning kecamatan lah marun. Lah iya giliran. Marun. Mak, jajal sepatu iki, Mak. Ojo lori. Anggo sepatune mireng wae. Nangko sepatu buat gen. Sosok kene lara. Luwari tak nggo aku mlonyan Lah iya. kabeh. Aku nganggo sing nyaman. Mertamu. Kan malah ranang rene. Mbok nek no kowe. Ngamuk Tepas kan nang arep tepas. Jajal foto. Kok kaya bal. Aku guran kok, Sus. Kowe guran ora? Enggak, aku lagi barang sebelah kok gran. Yo tak. Pulangnya digawa, Mak. Yo kok kowe. Ki wae tak gowo. Kowe yo siji ana. Kos sekolahan. Yo. Dadi Betul, ora no? ngono akeh. Kowe tuku piro? 5. Iya, aku tuku 5. Paling tak kon nulis jenenge rak gak ditulis sih. Wes guys, engko lanjut ning sekolahan. Tapi Klik nah. Ayo mbok kowe sik. Ora foto iki. Cek. Pateni. sapa? Mati iki. Kono, klik. Iki lho video. Tak telat ngene. Yo iki le. Tak sedeng ini dah.